wedhus. Ha iya. Are nunggu bapak. Wah, wis kowe ora ngerti kok, Tru. Kowe lunga diutus bapak ning negara Ngamarta, bapak ki wis saiki wis saya parah. Oh. Wis ora gelem ngomong, wis ora gelem piye-piye wis nguyuh kebuang ya wis nang kono. Waduh. Wis ora iso apa-apa ya rek, wis ora iso apa ya wis mingkari awak dhewe ndedonga. Sing bagi anak sing apik. Ha iya. Iki adicara ya kuwi apa jenenge tanggap warsa kelurahan Tlogowati ingkang kaping 73 taun utawa 73 warsa. Ya. Nyai Bapak Lurah kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan supaya atur panglipur kagem para sutresna budaya wayang kulit. Bener. Merga jroning wayang kulit ki ya pancen ana tontonan, pancen ana tuntunan, pancen ana tantanan, pancen ana tantangan. Lah iya. Mula wajibe kowe karo aku ya ngaturake pasugatan. Ya. Padahal mau sore wis bingung lho. Ha iya. Bingunge perkara panyuwunan lakon Semar bangun kayangan wis semplah. Heeh. Ning iki digawe beda, Tru. Ya, digawe lain daripada yang lain. Mula Semar bangun kayangane paling akeh awak dhewe sing gawe ya, Tru. Ha iya. Paling akeh. Werna-werna, ana sing model ngene, ana sing model ngono. Heeh. Gong, reng, apa? Piye? Iki eneng pamundutan sing saka Pak Lurah sore mau iso diaturake. Upama kaya ta. Iki eneng sing nyuwun Pak Lurah katur ibu-ibu PKK ngaturake gugur gunung. Wah, apik kuwi. Mumpung isih ana para lenggah sing kepareng lenggah ya diaturake. Tur dasare iki wancine gara-gara wis mulur. Jam 2 liwat seprapat, Tru. Iya. Iki gandeng iki sesuk-esuk jam 3:30 ki arep nggo senam. Oh. Wis sing kandha sapa? Iki aku lagi ngarang Oh. Ngarang bocah kok anggere muni ya arep parak esuk oleh kesusu wae. Heeh, karangan. Ya diaturake sik ya, Tru. Panjenengan Pak Lurah. Ya kuwi gugur gunung, lagu cara kuna. Penak kuwi dirunge. Pelok barang. Ya. Wis ana sing geseh urung iki? Urung. Geseh wae. Larase soalnya ya engko ndang ditambake meneh dienggo meneh men gek mapan. Ha iya. Dibukani saka Bonang ya, Tru. Ibu-ibu kur. Ibu-ibu kur gugur gunung. Monggo. Dados, yuk.
Piye Tru? Wah, jan ya lumayan. Wah, jan gaunge nyenengake ya Tru. Gamelane jan tonjo iki. Iya. Ditabuh ya seru ya bakale ya kemenclang. Heeh. Alon ya nyuwara. Wah. Bah. Ayo, ki mau jenenge lagu Gugur Gunung ki mau ana sore mau sing ketringkel Tru. Apa? Kagem Pak Petruk saking Pak Cilik Endra. Oh, cilik banget. Waduh. Pak Cilik Endra ki Pak Cilik. Ngono, heeh. Pandemen lho. Kok sound kontrolku kene mutamati engko betok dumuki, Mbak. Pandemen Dalang Ki Suparman. Weh lah, eneng iki terus. Heeh. PDKS. Oh iya, iki mesti pesertane wis tuwek-tuwek banget ya. Ayo pandemene bapak mbiyen kok ya heeh. Panitia wayang. Matine. Panitia wayang PWKS. Ya. Iki nyuwun lelagon gandeng Piyai Sepuh nyuwune kutut manggung terus. Oh iya. Ning sing nyekar ngarani sapa? Ibu Prastiwi. Wih dia. Pancen yo lagi lagi viral. Iya. Sasine iki sasine Prastiwi. Iya, manen yo apik kaya Prastiwi. Pras wis ngerti landhep. Tiwi iki wedok. Wedok ning landhep. Ha iya. Langsung wae tetep dipeloke barang wae Mas Getaraja bolak-malik ngono nek mumet lho. Men ditabuh peloke barang men ditabuh ora slendro terus. Iya. Langsung wae ora usah nganggo bawa. Wangi-wangi ya lapar kutute njaluk mombe wancine sarya romangsang. Ngono iki sabda. Heeh. Ya penak kowe engko dikurke temanja. Panjenengane Pak Cilik Endra. Ya. Monggo, ya. Manggungke lagu kuno, gending kuno. Heeh, sindene ya goleke sing kuno. Ha iya. Dasare sindene ya lairan bareng karo Geger Pengging. Ngoten ah. Jaman Bandung Bondowoso kuwi, Gong. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Sing penting sehat. Omben. Terus Budi. Waduh. Ata omben ana mangga. Sa
luar biasa. Sinden pinter nyengkok ya ngene. Rane. Meh tiba ning bem. Heeh. Ning iso ning barang meneh. Karang pinter nek nyandak barang. Ha iya. Monggo. Rane. Kaget aku. Pakan ya cengkoke nggih ngoten. Mangga. Jambu apa ceruk aku melu apa ento gandole apa sito apa ora. Jian nek cara mbiyen nganggo kambatan ngono kuwi penak banget ya mbiyen le ngrasake mbiyen. Nek saiki ya urung karuan penak. Mau jamane wis beda ya, Truk. Ha iya. Pelok barang ki mau diaturake ya kuwi siji lagu Gugur Gunung, loro Kutut Manggung pelok barang. Ayo aja ninggal karo konsekuensimu. Nek goro-goro ngetokke sing klasik-klasik, kita iki sing lenggah akeh-akeh wis mingkari para sepuh. Ayo diaturi. Sluku-sluku bathak. Bola-bali kok diapalke. Ming sak tembung kaya ngono aku iso kemekelen ya, Tru. Aku iki gampang guyu. Maksudmu aku edan? Ora. Kowe iki waras, apik, normal. Arep ngaturke apa? Kowe genti, ayo. Sing kira-kira lelagon sing kepenak. Ya, mat-matan, Tru. Ya. Sing gedombengan ya mau wis diaturake ya engko diselani raketang siji. Ya. Sing lagu sing gayeng ning sing penting iki lagune gawe sing rada tradisi. Ya, mereka
Kowe iki arep Petruk isih klebu nom ning pancen konsekuensimu ora nggawa musik. Ha iya. Pancen wis tak niati koreng. Aku ya pengen rembakake tradisi, seni tradisi sing aja nganti kesilep marang jaman. Aja nganti kalah karo teknologi. Saora-orane upama ora padha ditresnani ning padha dieling-eling kuwi aku seneng banget. Jurang jukruk wanci bedhog bebayani ayo kanca bebantu ing desa lan pagunungan. Wah tancale celuk langsung durang cukruk wanci kendange ya tanggap langsung saut ndlendhe nantan tulung-tulung nantan. Heeh. Balungane nyak nyang nyak nyang nyang nying. Lho, kleru iki. Balungane ora ngono kuwi. Karo digodhog ya, Tru. Wis. Senengane kurang ajar pitu iso mlesetke ora. Ya. Wis nembang, aku wis nembang. Teliti reng. Ngisormu diteliti. Ana tembang sing urung diaturake apa ora? Nek ana sing urung diaturake, diaturake. Oklek. Ya. Bagong. Aku jatahi. Ya. Wis. Heeh. Kowe iki diterung tak juga ya. Ha iya. Wah, lali aku. Senengan prayit. Senengan prayit ora. Lumayan ya. Wah, saka Pak Sontor barang rontak dudah. Ha iya didudahi. Diantenan kok. Weh, saka Pak Duko barang rontak juga. Lumayan. Kena nggo jukuk mobil. Waduh. Waduh, iki kaya ora kompak karo kanca-kancane. Lah ngopo? Kancane abang kok iki biru. Ya wis ora apa-apa. Saanane kok. Heeh. Aku nrimo kok terus nek kanan kaya ngene iki. Ha iya. Wis rampung dening aku. Ya. Pasrahke karo apa jenenge sing upakara apa jenenge bendahara men nggo tuku bakal iket. Kaya sirahe iki do apik-apik kok. Nah, ngandel ora. Dikai iket apik ya ming luwuk. Ha iya. Lumayan iki. Sekali-sekali dikake bendaharane terus. Ya. Ora apa-apa, Gong. Wah. Wis cukup iki nggo tuku bakal iket sak rombongan. Ya.
Cacahe pira kancane? 26. Tukoke sing kuenteran wae. Ha iya. Mori terus engko diwenter. Ha iya. Polisi pokoke engko nek butuh di apa? Butuh dibatik ya ditip Ha iya. Malah HP-nya ndanya. Ya oke iki, Ndok. Kayak kas. Ya. Kok isih to sisake. Ki tanggo jon tuku rokok. Oh iya. Iya wong. Rokok wis diparingi kok nggo ijol. Nyanya ndanya. Ndak marahi memolok. Nya. Ya. Ngaturke apa, Gong? Iki sing ngurung anu pamundutan saka penyanyi Bu Hajah Ismi Sutarti SH. Oh iya. Anggota DPRD Kabupaten Sleman saka Partai Nasdem. Ki rawuh piyaine mau? Iya. Nali janjine mau wis durung ta? Oh durung ya terus berarti kliwatan iki. Iya. Bu Ismi wis kondur. Streaming nang dalem. Ah iya. Mesti sing ngenteni wong mergo pamundutan kok. Ya. Sapa sing kepareng nyekar lali janjine? Mbak Ria sing ngurung. Ya. Men diaturake monggo. Ayo Mbak, jumeneng mengajeng. Mengarep kok mengajeng ora. Ya. Lali janjine terus bar kuwi gek nilai bapak, enggak dhewe nembang bapak bablas. Malah cilaka. Iya. Iso entuk dosa sing tan tumpuk matumpa-tumpa. Tur ya dasare iki punden-punden pendhus padha rawuh mrene kok. Reng. Wis komplit apa? Urung. Wis tekan kene apa? Urung ningku bakale tekan kene. Nek ngono entuk gawe kowe, ha entuk. Monggo Mbak Ria. Ya. Kenapa, Pak? Lali janjine niki pamundutan saking penyanyi Mbak Hajah Ismi Sutarti SH. Nggih. Dibawani napa, Mbak? Napa nggih? Aja turu sare kagenene. Heeh. Waduh, wis blero wisan ya. Kinanti mawon nggih. Kinanti ya kena. Heeh. Pocong ya ora apa-apa. Wong bebas sampean ajeng nembang napa terserah. Heeh, pokoke dibawani. Yo. Pitung sasi. Dereng senes niku. Udu kok ngawur ora. Monggo. Tak tunggu seliramu pamit rawuh. Tunggu selirane rawuh. Angsal salam. Saking Mas Edo. Mas apa? Edo. Mas Edo ini sinten? Kirangan FB. Oh, nggih. Salam kembali. Aku iki kenalane penyanyi-penyanyi lho, Tru. Kuwi mesti Edo Kondologit. Dek iki aku ya entuk salam saka Grand Fledly. Waduh, ya syukur. Grand Fledly penyanyi niku? Nggih, kula niku namung campur karo wong-wong niku wegah. Sarunge ya kudu karo penyanyi, artis. Artis upamane. Kuwi ya entuk salam saka artis TVRI sapa? Kuncung Bawu. Kuncung Bawu ki mung boneka kok ya.
putri nek swara gedhe gerok ngene iki demenake to. Demenake ne pripun? Misale umpamane Bu, dalah. Ora tau nesu. Serak-serak basah kok. Heeh. Lho kok guyu apa kok? Serak-serak basah iki lho, Tru. Iya. Basahe ning ngene. Tak pilih donya akhirat ya Allah ya Rabbi tembang ki mawa donga. Ya. Pungkasane padane ya Allah ya Rabbi. Amin men dikabulke dongane. Ya, apik kuwi kok. Kuwi jenengane mau tembange apa? Kuwi nek ora klaru. Napa? Dandang gula. Ngawur. Masku Mambang. Saya ngawur. Ngawur ora. Anu Simon. Ngawur ora. Sinom kok Simon. Ayo, napa Mbak mau iki kinanti nggih? Kinanti Rinoso. Kinanti cengkok tak pilih. Kinanti cengkok tak pilih. Oh iya. Kuwi metune nek pas pilkada. Wah iya. Kinanti cengkok tak pilih. Mangga dilajengke ya kuwi bangun desa. Lali janjine. Lali janjine kok. Yo mangga. Mbok Kang Senan. Pripun? Mbok Kang Senan. Wah, malah ora dadi. Ayo. Ngene kula sok nyuwara sampean nyuwara dadi sobar. Jancane aku wis ngerti. Ngerti napa? Ora ngerti apa-apa wajan. Aku nek diburu pertanyaan ki bingung. Mangga. Bareng mboten? Mboten sah. Oh, mboten. Dewe-dewe wae. Kisruh aku nek bareng maneh. Disi-disikan le nang jeding. Lho kok nyang jeding lho. Ya keten lho. Masang aku Bagong. Manangan ora omongane. Ki sore mau wis apik wiwit gara-gara tekanan wis klasikan apa-apa bareng
Wah, jan bocah. Gesek. Nek ra ono aku ditakokke. Aku kira lho. Waduh. Aku iki termasuk kowe ngerti ra mau pas limbuhan mau mburi kleres do bengok. Ayo gek Bagong. Ngono piye. Nek ra saking dicintainya. Nameng ra ono gareng ra masalah, ra ono Petrus, ora ono Bagong. Wah. Idola kok niku. Idalo. Idola. Oh, idalo lho. Idola. Anu disenengi. Ya. Aku gara-gara Bagong kapusan oke lho, Truk. Ah iya aku ya. Kok saged kapusan pripun? Ampun ditakokke. Lah, lah kula kepo kok. Heeh, mboten sah. Pun kula eling-eling sajeke lho. Sampun? Jan-jane kowe neng endi kelakatu saja nurani atiku sujana wik jan Matur sembah nuwun. Ha ta, Tru? Li omong ki kaya ora ana suarane. Ora ana suarane omong kok ora ana suarane piye? Maksude meng kaya nada. Ha iya. Engko gek bisu. Wong bar nembang e. Kowe iki krungu ora nek? Mbokku bolongane kuping digedhekke. Kon ngebur apa piye ora? Bolongan kuping kok kon gedhekke ora. Oh iki bosok banget. Ya ora basa ora krungu ya.